Pamirsa kata kuio ingngkag saged dipunndaken denning warga masyarakat ing salebeting jagi serta Lestantunaken sumber toyo salah setunggalipun kados ingkang dipuntinndaken dening warga dusun Karang kelurahan Tirta Martani Kapanewan kalasan Sleman Ng Yogyakarta ingkang Samamirereik lepen lan saluran irigasi Kados Megatan punika kawontenan salah setunggaling saluran irigasi ingkang mapan ing Dusun Karang. Saluran Irigasi meika ketingal resik sanget, Kamngka ugi namung jejar kalian papan padununganipun warga. Ilining toyo ketingal gancar lan kawontenanipun ugi resik kalh saking uwouh. Pancen sampun kawit dangu warga ing papan meika pikanto imbauan, kangge botten bucal uwoh ing samubarang papan, kalebet lepen lan saluran irigasi. Para nata muni kok sampun dipun serat ing pamflet utawi pambiwaran awisan bucal uwuh ing lepen. Pamflet dipun pasang ing pinggiring saluran irigasi supados sinten kemawon saged maos. Jumati sawaneh warga Dusun Karangwale, Waleh kawontenan resi saluran irigasi ingkang wiaripun utokawes setengah meter meniko boten ual saking krido gotong royong warga masyarakat sesarengan kadang tani ingkang manunggal ing P3A utawi perkumpulan petani pemakai air tani rukun kotoran kados Napa apa ada sampah-sampah riu biasanya sampah-sampah ini sampah kayak apa? E, ini Masane tanduran, tanduran. Saget kawuningan saluran irigasi ingkang sumberipun saking lepen Wareng kathah dipun mupangataken kangge kabetan olah tetanen. Kejawi tanaman pantun, tanaman hortikultura kados to lombok ...sarto brambet ingkang wektal sakmenika dipun kemunah dening warga dusun Karang menika minangka sumbering ulu wedal.